Assalamualaikum, Lur. Ya. Ketemu maning ge orang nyong ge. Ya. Si nang lokasi Pasir Manawahara, Lur, ya. Nang Nebang Marti ge. Bareng Bang Marti ngapa vlog. Ke tempat lokasi Pasir Manawahara dan Ondol Boys. Ini genana iwak kini ini mau terpal ke lur ya, kreatif banget ke Bang Mandor boken. Nah ke lokasi ini lur, lokasinya nambah banget ya. Ondol Boys karo pasir kini ini mengespisan, apik-apik banget. Nah ke kendaraan lur ya. Nah ana peko nang kono guys sing khusus bunyi duki lur. Nah kene-kene juga tempatnya enak pisan, akeh banget wong mancing jebulan kene lur ya. Ora mung nggo golet nggo pahal dektok. Lokasine nggo kena nggo hiburan wong akeh jebule lur ya. Nah, iki mancing nang kene iki lur. Kene kene iwake akeh lur. Ya. Dadi akeh wong sing padha mancing waring ngene. Iwake gedhe-gedhe, lokasine kepenak lur. Nah. Ke lokasine ngene Bang Mandor ya. Bang Marti ngapak vlog ge. Lokasine ambah banget lur. Ya. Weh. Tulungan angin itu pol bawakan. Nah, gian iwak lele nih gini gilur. Lele nih pating beruyuk. Nah, ke tempat pengayakan lur. Tempat pengayakan Pasir Manawahara dan Ondol Boys kene-kene iki. Ya. Oke, dongate donga lur ya. Donga nggo sekabehane sing apik-apik. Main pada lancar usahane. Sehat waras awake madang enak ya, madang enak kowe ora kudu lawuh sing enak maksudnya ya. Maksudnya awak waras sehat waras ke madang ya enak, lawuh kluban ya enak tetap. Nah ke lur lokasi ini lur ya, armada sing neng lokasi Pasir Manawahara lur. Nah, dia wong mancing akeh banget kene lur. Ya. Jebule wong mancing par petah nang kene lur. Kepenak wong mancing iwak akeh lur. Nah, ke tepate dina minggu lur, jangan dina minggu ke. Acarane ora pati padet kayak dina biasa lur ya. Dina minggu ke nggo persiapan. Nggo persiapan nggo ngesuk dina Senin, aktivitas Senin. Nah, ke lur ya. Nah, ke siapa jenenge ke Kang? Jenenge siapa Kang? Nelly. Nah, ke. Ya. Ke Nelly ke lur. Ini asu kayak gini ya, jagung aja tetap asu baik. Tapi manut ke lur ya, manut asu nebokan ya, buka yang apa yang makhluk kasih kuasa. Walaupun senajan jenenge asu tapi kan tetap anak gunane lur ya, seorang mungkin ciptakan siapa ciptaan sing kuasa langkah gunane, mesti anak gunane kabeh lur. Nah, oke. Okay. Ya pekone lur.
Pekone kene lokasi Pasir Manuhara ya. Nah, ge. Lah, ge base camp lur. Ge base camp nang kene ge lur. Tadi Bang Mandor ge nang kene ge kreatif banget. Mau ana apa? Taman kang terpal ya. Ngono iwak lele. Nah, kene-kene jebule orang iwak tok. Kene Bang Mandor juga ngingu ayam, Lur. Nah, iki oleh Bang Marting apa vlog kecan. Apa bae pokoken ya. Selagi manfaat nah iki. Kue ayam malas, Lur. Ayam malas e Bang Marting apa vlog. Utawa Bang Mandor Pekok ya. Nah, Mandor Pekok ya, channelnya Bang Mardi Rahayu ya. Orang mungkin tok ayam tok lur. Kutu Lombok lur. Nah, gue. Kutu Lombok beda tandur ya. Nah, gue. Gue enak pikapik pisan lur. Kesaking kreatifnya. Nah, patokane intine sing penting manfaat lah. Kanggo kanca batir, kanggo sing kerja ning kene lur ya. Dadi arah menduane kok bingung arep nyigit ke sana lomboken kene. Lomboke main banget. Juga tanduran wit boleh de lur. Ya. Wah, tanduran wit boleh de awake pisan kowe karo wit jagung. Nah, oke lur ya. Oke, sing lokasi Pasir Manuhara karo Ondol Boys. Lah ngene-ngene karo tim khusus iki, tim khusus lagi keselan iki Pak bar gawe ayakan ya Pak ya. Ya, ayakan. Alhamdulillah kayak begini sampai rampung. Lah iya, suun Pak lah ya. Nah, dongatin donga ya Pak ya. Amin, amin. Iya, sing penting. Iya, nah di kata-katanya Pak, sore ki Pak lah. Nyok pengen kerungu ki. Oh, harus dua kata-kata ki ya. Ngesuk maning. Iya, ngesuk maning jadi. Oh, ada kata-kata. Bersambung pokoknya. Bersambung. Pokoknya dongatin donga lah ya Pak ya. Iya. Ah, donga pik nggak usah kabehane lah pokoknya. Orang rugi nih lur. Oke lur ya. Sampai ketemu lagi. Terima kasih buat semuanya. Sehat, salam sehat selalu. Dan doa terbaik buat kita semua. Assalamualaikum, Lur.